Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawaw bihi salafuna sholihun ajarakumullah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana muhammadin al-mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqiyyin wa mas'ud amma ba'du. Para alim ulama, para kiai, para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon, keluarga besar Maharaja, makanya maju-maju Maharaja itu maju harus ora entuk di jalan. Maju-maju mriki. Nah, maju. Nah. Ini Maharaja tenan iki. Alhamdulillah. Bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya ingkang kawula hormati wabil khusus jajaran Muspika Kecamatan Dawe, Pak Dan Ramil atau yang mewakilinya, Pak Kapolsek atau yang mewakilinya, Pak Camat, Pak Lurah Tokyo Jepang, Tokyo Japan, Pak Lurah Japan, Japan yang kang kawula hormati beserta segenap perangkat. Para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Dalu menika kawula muda putra-putri panjenengan sedaya berkarya bersama-sama memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lha kemerdekaan Republik Indonesia kok dadak diperingati, ayo diperingati. Nggih, mergo kemerdekaan niku nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat niku nek disyukuri, kita seneng ngompo nikmat saking Allah, insyaallah nikmat niku bakal ditambah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ning nek mboten disyukuri, dinengno ae, dijarno wae nggih, nikmat niku saged dicabut oleh Allah. Lah napa kemerdekaan niki satu nikmat? Nggih. Niku diakui kali bapak-bapak pendiri negara kita niki mengakui bahwa kemerdekaan niki nikmati Gusti Allah, bukan semata-mata perjuangan mboten. Padahal ini berjuang ratusan tahun, gini apa nggih? Tapi ketika mendapatkan kemerdekaan mboten kok kondo. Kemerdekaan Indonesia niki karena perjuangan yang beratus-ratus tahun mboten. Ketika mendapatkan kemerdekaan atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala telah sampailah bangsa Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan atas berkat rahmat Allah SWT. SWT niku Subhanahu niku tinggine pembukaan undang-undang. Undang-undang dasar 45 yang menjadi napa dasar berdirinya negara niki niku atas berkat rahmat Allah lho nggih, mboten Tuhan. Nggih. Dadi temriku mboten atas berkat rahmat Tuhan, mboten atas berkat rahmat Allah. Mila nek ana sing pidato, aja kemerdekaan adalah rahmat Tuhan, mboten pas. Sebutan konstitusional bukan Tuhan, tapi napa? Allah. Lah nek tenggene Pancasila kok ketuhanan, karena itu menjelaskan urusan ketuhanan untuk semua. Tapi kalau niku atas berkat rahmat napa? Lho. Jangan disebut Tuhan. Lah Tuhan be Allah niku napa beda? Beda. Tuhan niku nek diwalek hantu kok. Nggih. Nggih. Ora ono sampean sowan kiai kok
Karena maca Tuhan ping 2000 ora ono. Tuhan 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 Tuhan. Hantu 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 hantu. Pas ping 2000 tekan hantu. Gitu nggih. Gawe nuntun nek Allah niku beda. Allah niku mbok sebut cepet enak. Alon nggih iso. Allahu Allah Allahu Allah sia. La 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 bisa. Mbok gawe nuntun wong sing arep mati nyebut Kang Allah. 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 Coba sampean nuntune, ayo Kang nyebut Tuhan. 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 Hantu. Sing teko mak lampir malah. Nggih. Nggih. Atas berkat rahmat Subhanahu wa ta'ala telah sampailah bangsa Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan. Loh, kemerdekaan bukan semata-mata karena perjuangan ning diakoni berkat rahmate Gusti. Iku tandane apa? Tandanya bahwa bapak-bapak pendiri negara niki orang-orang yang beriman. Mereka orang yang beriman niku diantara tandane nek oleh sesuatu sing apik, sing enak dibalikno marang Allah. Uripmu saiki kok enak yo, alhamdulillah. Anakmu kok pinter-pinter yo, alhamdulillah. Orang kok uripmu kok enak yo, usahamu maju. Ayo jelas maju, wong aku tenanan kok. Iku wong sombong. Nggih. Yo anakmu kok pinter-pinter to yo. Yo jelas wong tak ombeni SGM kok. Oleh ku ngombeni ora mung susune tok sak kalenge sisan. Ha niku wong napa? Sombong. Kalau orang beriman tidak demikian. Orang beriman alhamdulillah. Dengan mengucap alhamdulillah niku tegese arep menyatakan napa? Arep menyatakan kowe kok ngelem aku maju. Sing gawe aku maju niku Gusti Allah, mira sing pantes dipuji ya sapa? Allah. Kowe kok ngelem anakku pinter-pinter, sing gawe anakku pinter niku Gusti Allah. Kowe nek arep ngelem ya ngelem sing gawe Allah Subhanahu wa taala. Mila alhamdulillah. Oh niku wong iman. Kalau mau memulai sesuatu, bismillahirrahmanirrahim. Nek sing sifate mengko mengerjakan sesuatu yang nanti niku nek wong iman insya kowe engko nek aku nyunatke kowe teko ya insyaallah in iku menawa sya'a ngersakake Allah Gusti Allah insyaallah rangkaian kata niku bermakna napa menawi Gusti Allah ngersakake tegese kaya wong kondo ngene kowe engko teko ya oh nek dikersake Gusti Allah ya aku teko nek ra dikersake ya ora iso teko kaya arep kondo ngoten insyaallah aja kowe nek aku dadi manten aku mantu kowe teko ya mesti mesti wah aku mbek kowe wis ngene ora teko ya salah ukur ya kok kene mantu kene gledak gitu nggih. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi besok, yang tahu hanya Allah Subhanahu. Nah, ini ku tandane wong iman. Gini bang, gini? Lah, bapak-bapak pendiri negara niku menyatakan kemerdekaan niki adalah anugerah, rahmat, berkah saking Allah Subhanahu. Iku tandane bapak-bapak niku orang-orang yang punya iman. Mau sabun sambil nyanyi, no. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari, no, bang. Hari kemerdekaan yang wajib kita syukuri. Sekali merdeka tetap. Aja sekali merdeka, merdeka sekali. Nggih, sekali merdeka napa? Merdeka sekali. Itu sak arepe dhewe mboten. Kita wajib mensyukuri nikmatnya Allah, nikmat kemerdekaan niki. Sekali merdeka tetap merdeka. Aja sampai nikmat niku diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku lagu mau niku ono sing nyanyi ini orang ono. 17 Agustus tahun 45 asli ini ngoten. Ini ono sing nyanyi ini 16 Agustus tahun 45 ditekor. Salah musik tau rungok nose.
16 Agustus tahun 45 besoknya hari kemerdekaan kita. Lah yo nek 16 Agustus besoknya, lah nek 18 wingenane hari kemerdekaan. 17 Agustus tahun 1945 Allah memberikan berkah datang bangsa Indonesia diwei nikmat kemerdekaan. Mungkin nek awake dhewe sing nom-nom niki maharaja kula mawon mboten menangi. Nggih, ning nek critane sing sepuh-sepuh niki wau kita sujud syukur diwai kemerdekaan. Nggih. Nggih. Iki jane nek ana sing sepuh sebelum acara niki kan cerita zaman dijajah Jepang Londo itu kaya apa. Nggih, ah sampean mboten ngalami. Zaman wis jamane Ayu Ting Ting kok. Kemana, di mana? Zaman bingung, zaman apa? Lagu kok kemana, di mana, kemana? Wis lagu bingung, sing nyanyekno ya wong bingung, sing nyanyekno Ayu Ting Ting, Ayu Ting Ting lah wong bingung, ting ting tinga, tingu tinga. Lagu bingung dinyanyekno wong bingung, disenengi wong akeh, ayo wong akeh ya melok. Alhamdulillah, kopiku teko. Ngombe ini telu, ana sing putih, ana sing ireng, ana sing butek, kayak sing teko. Nggih, matur nuwun, nggih. Sing teko iki ya ana sing putih, ana sing ireng, ya ana sing apa? Sing putih niki lambange sing genah-genah. Lah sing ireng kuwi sing yaknah-yaknah. Lah sing butek iki sing kadang-kadang genah, kadang-kadang ora. Ana, ana, ana. Ila muga-muga mangke bakda pengajian sing putih, sing butek berubah dadi sing apa ireng, butek berubah dadi putih. Nggih, amin Allahumma. Sing yaknah-yaknah dadi gen. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah. Ni'mal maula hasbunallah baleni hasbunallah ni'mal maula hasbunallah. Lah nek negara niki merdeka dikatakan sebagai nikmatnya Allah, tak elingno. Nikmat niku kaya ibarate sampean numpak jaran, ibarate. Jaran niku nek sampean silaturahmi numpak jaran, niku sampean medun jarane mbok cancang apa mbok culno. Heh? Nek diculke bakal napa? Ucul. Tapi kalau dicancang, insya Allah enggak ucul. Maka sampai selesai silaturahmi, balik meleh, tali ini mbak uculi, tombak meleh, sakit. Alhamdulillah, para ahli hikmah mengatakan, nikmat niku, yo nikmat sehat, yo nikmat aman, yo nikmat merdeka, yo nikmat berbagai hal yang sifatnya baik dan menyenangkan iku, nek ora mbak cancang, yo bakal ucul. Gitu bang? Gitu bang? Sampean diparingi mbek Gusti Allah nikmat sehat, cancang. Nggih. Loh, lha nek ora dicancang, ucul, dadi lara. Lah nyancange pripun? Nyancange diantarane pilih makanan yang baik, yang halal, sing apik. Iku cara menyancang nikmat sehat. Halalan niku sampean terbebas dari aturan Allah, thayyiban apik dari aturan kesehatan. Mila Quran mengatakan makanlah yang halal dan baik. Halalan toy. Mungkin ana sing takon lho Bib, halal niku kan mesti apik, urung mesti. Kok nyatane Gusti Allah dawuh ngoten kok halalan thayyiban, makanan yang halal dan bagus. Berarti ana sing halal tapi ora apa? Ora bagus. Halal niku berarti sampean tidak melanggar aturan Allah. Bagus tidak melanggar aturan kesehatan. Tuh, daging kambing niku halal,
tapi kanggone wong sing darah tinggi tidak bagus. Gimana bang? Gimana bang? Gula niku halal, tapi kanggone wong sing duwe kencing manis tidak bagus. Gimana bang? Nah, berarti ono sing halalan thayyiban, halalan ghairu thayyib. Nah, tegene agama wis dikandakno, makanlah yang bagus dan halal. Bila ono mungkin bagus tapi tidak halal, enggak boleh. Ada mungkin halal tapi tidak bagus, ya enggak boleh. Apa neh wis ora halal, ora ngene bang. Ngene bang. Bila jangan memaksakan diri. Wah, iki kambing kurban no. Disembelih untuk ngibadah. Ora popo mangan darah tinggi stroke. Nggih. Ya nek mati separuh, nek mati telung perapat. Gitu mong nggih. Nah, mau mbuh darah korban mbuh apa? Geni tetap panas, es tetap atis. Gitu mong nggih. Darah tinggi mbuh kambing mbuh korban apa mboten nek sekedarnya ing monggo. Sate sekaligus 20. Waduh, dikotong kowe dol. Gitu mong nggih. Halalan thayyib. Yang kita masukkan ke dalam mulut kita niki sing halal-halal, sing apik-apik. Wis ana sing boten halal, boten apik. Kadang-kadang menungso nggih seneng insyaallah kene ya ora ana. Nggih, narkoba. Nggih. Nggih. Minuman sing gawe ngene. Wis ora halal akibate. Halo ndak. Nggih. Ana ngono ki ana. Maharaja tidak ada. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Anak uang wis ngene selali bahaya. Nggih, mila dawuhe Kanjeng Nabi, al-khamru ummul khaba'is, minuman keras niku induknya berbagai kejahatan. Tuh, wong nek mulai ngene lali omakne dhewe dibacok, naudzubillah. Nggih. Yang nek pun ngeten pun loli bojone dhewe ditabok. Ngene mengge? Karena orang itu bisa melakukan iki ana Pak Polisi sampean tak Pak Polisi ini jenenge ya Umar gitu lah. Lah. Di Pak Umar, di Pak Umar. Eh? Wingkeng. Nggih. Oh Joko ae bener. Dadi Umar ana sing arep ana sing mburi. Mergo kowe aja main-main karo Umar. Umar ki kawit mulai Umar bin Khattab sampai Umar Wirahadi Kusuma sampai Umar Mutahhar saiki iki kira-kira. Tekan apa mau? Sampeyan takon kali Pak Polisi. Orang berbuat tidak baik niku siji punya kemampuan. Dua punya kesempatan. Gitu apa nggih? Tiga punya kemauan. Nggih. Nggih. Nek pikiran mampu sedaya saged. Nun sewu, kita kabeh niki njukuk barangi wong liya dalam tanda petik nyolong bisa. Nggih, sampeyan nyekel pedang bacok wong liya bisa. Tapi kita tidak mau. Kenapa? Karena takut dosa dari Allah, takut mangke hukuman teng masyarakat. Gitu mengge. Gitu mengge. Maka meskipun mampu tetapi tidak mau. Sadar. Nggih, maka nek kesadaran niku sampun ilang karena narkoba, kesadaran sampun ilang karena minuman keras. Oh lah yang tadinya tidak mau bisa menjadi apa? Mau. Nggih, sampean tak kei gambaran. Yakin sampean mampu, tapi sampean tidak akan mau meskipun ketok enak. Nopo pip? Kowe iso duwe duit 5.000 mangan 15 tahun. Turun. Nggih, duwe duit 5.000 mangan pira? Lho kok iso beb? Iso. Kowe tuku korek. Nggih, korek api. Lunga pom bensin mbok obong. Nggih. Kowe kok dihukum 15 tahun. Lho, duit 5.000 mangan 15 tahun, kowe gelem? Gelem? Mau. Ngene mengge? Karena kita punya kesadaran, itu dosa, itu nanti apa diurus dihukum oleh negara, keluargamu jadi izin dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya meskipun bisa tapi tidak mau. Nggih. Nggih. Lah kalau orang sudah mabuk,
Nek wong wis terpengaruh minuman keras, sing didawuhno Kanjeng Nabi, ummul khaba'is, induknya berbagai kejahatan. Mila, ya ampun kaget. Yang tadinya tidak mungkin menjadi napa? Mungkin ibu ditabok, bapak dibacok, bojo ditendang, adik diidak-idak dan sebagainya omae dhewe diobong terjadi di berita-berita. Gini mungkin? Milo, yang kaya ngoten jangan pernah ada yang nyenggol. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wis uripmu sehat, menjaga nikmat kesehatan, fisikmu bagus, semuanya juga bagus di sisi Allah bagus, di sisi sak podo-podo masyarakat yo apik. Amin Allahumma. Mergo ana cerita wong mabuk. Lah kok subuh-subuh krungu adzan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nangis iki ya Allah. Iki kancaku do salat subuh laku kok ngene. Nggih, akhire berjalan menuju ke masjid. Berjalan menuju ke masjid, arep mlebu masjid dicegat kali sing jaga. Mungkin to nek ngene kok. Ambune breng-breng. Kenapa kowe? Anu kok abu apa? Lah kowe rene arep apa? Aku jeng salat, Pak. Salat apa? Salat subuh. Salat subuh ki pirang rakaat? 4. Wong ngene ora sadar. Jadi sing jaga masjid, ya wis mulai sik adus sik. Nek baratus rene meneh. Nggih, mulih. Teng tengah dalan ketemu kiai kali rombongane jamaahe murid-muride niku santri-santrine ajeng ngimami subuh teng masjid. Ya sik eling kiai barang. Assalamualaikum, Mak Yai. Waalaikumsalam. Kowe kenapa nang? Anu, ya oplosan no ya. Pak Yai badhe tindak pundi? Aku arep nang masjid nang arep ngimami nang masjid iki wis delok meneh wis adzan subuh delok meneh komat ana Pak Yai salat subuh nggih salat subuh niku pinten rakaat lho kiai dipedheki bayangane anten wong ngeter salat subuh niku pinten rakaat salat subuh ya loro to nang salat subuh kok aduh Pak Yai wangsul riyen adus Pak Yai wangsul riyen adus lah kenapa kula wau ditakoni salat subuh pinten kula jawab papat kula diken mulih ken adus napa mulih jenengan terima loro masyaallah naudzubillahi min dzalik insyaallah terbebas dari hal-hal yang kayak begitu hidup sehat dan awake genah mensyukuri nikmat kesehatan saking Allah subhanahu wa taala amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma salli wa sallim ala Muhammad salli wa ali wa ashabi man lah nikmat kesehatan ya wajib dicancang, nikmat kemerdekaan ya kudu mbok cancang, nikmat diberi ilmu oleh Allah ya kudu mbok cancang, nikmat diberi kekayaan oleh Allah ya kudu mbok cancang, nek gak mbok cancang ngocul. Nggih. Lah nyancang nikmat ilmu pripun? Menyancang nikmat ilmu sampeyan sing diparingi ilmu dening Allah, amalno ilmumu. Sing saka pondok pesantren, sing saking napa? Pondok diwulang kali kiai ini pesolatan diwulang kali kiai ini bab nopo aku mau ulang nopo masyarakat lho kula mondoknya sedelok dong kok beb namung 5 tahun kitab sing kula ngaji niku kitab alit alito nek sampean mulang ke teng masyarakat sesuai dengan kebutuhan masyarakat akan bermanfaat gitu mungkin gitu mungkin sampean ngaji kitab gede nang pondok masyarakatnya durung butuh kitab gede ya semini terus kowe ngaji ya masyarakate nggih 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 napa nggih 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 napa terus lali dengan ora paham yang perlu kau ajarkan yang perlu kau amalkan adalah apa yang dibutuhkan oleh masyarakat nek masyarakat sik nyuwune bab pesolatan ya mulangen bab pesolatan nggih
Masyarakat butuh kenal aurat niku pripun. Ulangen, amalkan ilmumu yang mengenai bab aurat niku wau. Lah niku sing bakal manfaat. Mergo kadang kita mulang wong sing wong ora paham. Wah, duhure ora paham. Napa niku? Terserah dengan kula mboten paham. Nggih. Nah, yang bermanfaat. Nggih. Ngendi kuwi? Mariati, kuwi ngendi? Heh? Mung sekandane nang ngaji iki nggo pempes kok ora. Kowe iki ya ngono, pipis-pipis mbok jelasno. Pun monggo nek ajeng pipis monggo, soalnya ditahan iku nggih penyakit mboten apik. Monggo rombongan ora apa-apa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tekan apa mau? Kadek sithik pipis mbek pepes iki. Nggih. Ana bebek goreng, ana wong bedekan. Bebek goreng niku sing enak apa nih? Heh? Bene mergo nek ora ana bene ek goreng. Masyaallah. Warna-warna. Nah, ngono to, Mbak. Nah. Wes santeng pengajian juri wariwi kok prakawati wae. Nggih. Tekan apa mau? Nikmat nikmat ilmu cancangan kelawan mbok amalno. Nikmat kekayaan sampean sing diparingi kekayaan dening Allah, sampean sing diparingi ilmu dening Allah, aja sombong, amalno ilmumu. Sampean yang diberi kekayaan oleh Allah, jangan takabur duitmu. Kowe duwe tanggung jawab. Orang kaya niku punya tanggung jawab. Nggih. Nggih. Nek wong berilmu tanggung jawab mulang wong liya, nek wong sugih duwe tanggung jawab membantu yang diperlukan di dalam perjuangan. Kita sedekah, zakat, ngene mengge. Aja dadi wong sugih cetil, meti, bah, pel, gila iki. Ana. Ana. Wingi kurban iki do kurban apa? Kurban apa? Korban perasaan. Ini tak eling no. Korban perasaan niku sampean maksudke kan aku wong ora duwe, wayah korban aku korban perasaan. Ngono ta sing mbok maksudke? Kliru. Kliru. Mergo napa? Mergo wong sing ora duwe bener-bener dia di dalam kondisi yang tidak mampu niku zaman Kanjeng Nabi mbiyen wis disemblehno Kanjeng Nabi. Nggih. Allahumma hadhihi li ummati. Ya Allah niki kula nyembelih kangge umat kula sing ora kuat nyembelih tekan dina kiamat. Mariati, welu ngendi? Lungo. Malah mlayu. Ya Allah niki kula nyembelih kangge dawuh Kanjeng Nabi kangge umat kula sing boten kuat nyembelih tekan dina kiamat. Lho, dadi nek sampean bener-bener wong ora mampu, nggih, orang fakir, orang miskin tidak mampu menyembelih, sampean senajan ora nyembelih entuk ganjarane wong nyembelih mergo wis disembelihno Kanjeng Nabi. Shallu ala Nabi. Ya Nabi salam. Salam alaika ya Habib. Lha wong miskin kok disembelihno Kanjeng Nabi kenapa, Beb? Mergo Kanjeng Nabi penso ganjarane wong nyembelih korban di hari raya Idul Adha sangat besar. Kanjeng Nabi mesake nek sampe umate sing boten gadah ketinggalan ganjaran sing gedhe, mila disembelihno ning yo kanggo sing ora mampu. Gitu mengge? Gitu mengge? Lah nek sing mampu pripun? Ha sing mampu kok ora nyembelih. Lah niku sing korban perasaan.
Gitu bang ya? Wong mampu kok ora apa? Ana, ana, ana. Lah kowe kok ngerti kemampuane wong ana, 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 ana. Nggih, ha niku sing korban napa? Perasaan. Nek sing boten mampu wis disembelihno Kanjeng Nabi, saking sayange Kanjeng Nabi dateng umate. Antasyam sunan. Anta nurun fa'u anta ikasirum anta mis suduri Allah ya Nabi ya Habib lah niku kelebu kewajibane wong yang diberi karunia harta oleh Allah supaya infak, supaya sedekah, supaya bantu masjid, bantu madrasah, bantu kegiatan-kegiatan sing sae. Ngene mengke? Dan berzakat. Insya Allah dengan sampean nyancang kekayaanmu kaya ngono ora bakal lunga, malah la in syakartum la azidannakum. Kalau kau mau bersyukur akan ditambah oleh Allah Subhanahu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nikmat sehat dicancang ben ora ucul, nikmat ilmu dicancang ben ora ucul, nikmat sehat napa perdeka dicancang ben ora ucul. Ngene mengki. Lah carane nyancang pripun? Carane nyancang, ayo sampean kula dadi wong apik. Wis niku mawon. Nggih. Nggih, menjadi orang napa? Orang baik. Teng Gusti Allah apik, teng sak padha-padha apik. Niku nyancang nikmat kemerdekaan. Mergo nek kemerdekaan mangke diisi kali nek Allah niki akhir-akhir niki sampean delok. Fitnah sliweran nggone apa? WA, kita kau sudah nyekel WA, WA, wi, ya, kau dua WA, dua, ada, WA, Facebook, apa mana kau? Duh, nopo betul angsal, bet, angsal, niku media sosial, silahkan, untuk kebaikan gak sakit, gih, sampai dua WA, anak dulur musing misalnya, non sewu misalnya sedo, buk kabar no, ini Pak Iki meninggal, saya gitu tolong dulur-dulur sing aduh-aduh dikabari kabeh dalam tempo sekian detik kabar wis tekan pundi-pundi. Sae mboten. Monggo durung sampean di jamaah pengajian jamaah niki, tolong dibacakan Fatihah, tolong sholat gaib. Lho, dalam tempo berapa detik tiang sing macakno Fatihah pun kata, sing dongak di kata, sing nyolati gaib kata. Ngene mengki. Sae. Kalau kau gunakan untuk yang baik-baik, tapi kalau digunakan untuk hoak dan hoek. Wak dan apa? Wak. Nggih. Sakniki masane kados ngoten, hati-hati menyebar fitnah niku hal yang tidak boleh. Nggih. Ana kabar sing durung mesti sampean tidak tahu itu bener apa tidak. Wis anggere mbok sebarno, sampean melu tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lho, lha niku wayahe ngoten kok, Beb. Ini kan wayahe tahun politik silakan, tapi kita juga tetap tidak mau terjebak di dalam hal sing boten sae. Gini bang, gini bang, tahun politik kabeh ono wayahe. Sampean arep ganti presiden, apa tetap presiden ada waktunya. Ganti yo kena, tetap yo kena ora ono masalah. Gini bang, ning pada waktunya wayahe sampean nyoblos, gini bang, do duwe hak pilih boten. Duwe gunakan niku. Kapan dia menggunakan? Ya mengko wayahe pas pilpres. Nggih. Nggih. Aja sak niki kaya wong kebelet. Nggih, kaya wong apa? Kebelet sak niki wis fitnah kono fitnah kene jangan. Niku hal tidak baik dan niku akan menimbulkan dosa dan niku termasuk sampean boten nyancang nikmat kemerdekaan tapi sekali merdeka, merdeka sekali rusak. Gitu bang, lah sampean dukung siapa? Kulon dukung sing menang. Enak toh. Dukung sing apa?
Lah kula mangke nyoblos sapa? Ya sak karepmu wong calone ana loro, apa kowe nyoblos aku? Ngene apa nggih? Sak karepmu wong calone ana loro, ana Pak Jokowi, ana Pak sapa? Lah sing sampean seneng sing pundi coblosen? Lah kula mboten ngerti, ya mboten ngerti takokno sing ngerti, nah kula kula tambah ra ngerti sisan. Wong kula mboten tau urusan politik. Kula nek ana wong seneng kursi tak gawe nyos sak kursine sak sekrupe. Muto sisan. Gitu apa nggih? Sing penting rukun damai. Amin Allahumma. Tidak saling mengelek-ngelek, mengolok-ngolok, saling fitnah. Niku akibatnya mboten sae. Gitu apa nggih? Gitu apa nggih? Nah, insyaallah kemerdekaan niki saged terjaga dengan baik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalli wa sallim. Ashabi man satu hari diceritakan Nabi Allah Isa niku mlebu teng satu daerah ibaratnya Nabi Isa niku teng Kudus mlebu teng pundi misale Semarang atau teng kene daerah mriki misalnya niku daerah ini ku dileboni Nabi Isa ini ku Nabi Isa sampai subhanallah daerah kok api koyong ini sungai ini airnya jernih sumber airnya sehat ternak itu lemu-lemu menungsane penduduk desa ini ku sehat-sehat makanannya enak-enak Masya Allah sampai Nabi Isa ini ku istilahnya ku kaget-kaget ya apa ini yang disebut baldatun tayyibatun warabun Masya Allah wis sempat nginep sewengi napa rombengi Nabi Musa kondur, Nabi Isa kondur. Kira-kira wis berjalan waktu 5 tahun napa sekian tahun Nabi Isa niku kangen kepengin nok desa iku melih. Nggih, mlebu melih teng desa niku melih sudah berubah total. Sungai yang tadinya mengalir air-air yang jernih saniki wis ra ana banyune. Nggih. Tanduran sing kaya ngoten niku panganan enak-enak saniki wis ora tukul meneh. Sumure do garing, ternake sapine kambinge do kering-kering. Menungsane to ya Allah. La ya mutu wa la yahya. Wis ora mutu ngentekno biaya. Nggih, Nabi Isa heran. Lho, kok hanya dalam tempo 3 tahun, 4 tahun mawon kok perubahane total kaya ngene iki apa sebabnya? Digolek-golek iyo lah kecekel malaikat medun. Malaikat medun kondo ya Isa. Kowe kepengin terus sebabe apa Allah merubah desaiku sing maune apik dadi kaya ngene, sing maune banyune lancar dadi kaya ngene. Nggih. Karena penduduk desa niku wis tariku salat, wis gak gelem salat, gak gelem sujud marang Allah Subhanahu hanya karena tarikus sholat diangkat nikmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah mila ayat dijogo nikmat niki kelawan nopo sampean dadi wong apik dadi wong sing genah sing urusane marang Allah ditoto apik urusan marang sak podo-podo ya apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sholatmu genah nggih pemriki krungu adzan mboten krungu mboten. Alhamdulillah kowe krungu adzan. Coba kowe urip teng kene daerah Amerika, daerah teng kowe ora krungu adzan. Teng Indonesia kita dijamin dijogo. Ngene mengge? Ngene mengge? Adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Panggilan Allah niku setiap hari 5 kali sampean dengar. Ning diwehi nikmat ngoten niku azane mbok jawabi apa ora? Nah. Iki jawaban jujur iku. Nggih. Azane ora mbok jawabi. Allahu Akbar Allahu Akbar. Malah ana sing ngene. Ya Allah, ya meneh kok wis adzan. Ana ngono ki ana. Teko wonge. Teko kabeh to ki. Nggih. Ki nemriku dikandakno hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Mari kita mengerjakan salat.
Mari kita menyongsong kesuksesan. Al-falah niku sukses. Loh, lah kok sampean dijak sukses? Nggih, mboten purun. Sampean sing kepengin dadi pedagang sukses, jangan tinggal sholat. Yang kepengin menjadi napa? Pejabat sukses, jangan tinggal sholat. Yang ingin menjadi pegawai yang sukses, jangan tinggal sholat. Yang ingin menjadi pebisnis yang sukses, jangan tinggal napa? Loh, pendidikan anda ini hayya ala sholat, hayya ala falah. Nggih, ayo niku kerjakno. Nggih. Dan pada waktunya aja usharif ad-dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Rombongan lillahi ta'ala. Ana ngono ki ana. Ana. Ya nah kowe. Nggih. Kerjakan pada waktunya sampean salat. Waya poso Ramadan poso syukur iso mbok tambahi dengan yang sunah-sunah. Ning yo ora mung iku tok, mergo wong niku kali Gusti Allah ya kudu sae, kali sak padha-padha ya kudu napa? Ana wong sing karo sak padha-padha apik, mbek tangga apik, mbek dulur apik, mbek kanca tapi gak salat. Ana. Teko. Sapa kowe? Gitu bang ya? Ana melesing kali Gusti Allah saya, tapi kali sak podo-podo mboten saya. Wah, sholatnya Masya Allah. Allahuakbar. Sholat apa kiper? Gitu. Urusan sholat pun Maharaja Kawula Muda ini ngaji yo karo para kiai. Nggih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Kowe do salat, to kaya ndelok aku salat. Sing ndelok salate Kanjeng Nabi para sahabat. Para sahabat didelok salate kali gorongan generasi di bawahnya. Generasi di bawah terus sampai kepada para kiai gitu. Ora ana salat model ngono ki ra ana. Wis ngono sikile mlengkang ngombone nang karo karuan. Nggih. Kulo niku ndeloki sampai geleng-geleng. Nggih, kulo maklumi dhewe. Ya wis ora apa-apa, kowe melengkang wong kowe celanaan. Nek aku melengkang ana tawon munggah piye jajal. Ya lho. Belajar loh saking kiai-kiai. Nggih. Nggih. Aja melu aliran-aliran sing anyar-anyar. Model-model sakniki. Nggih, sampean kena duwe omah anyar, kena duwe sepeda motor anyar, kena duwe mobil anyar, silakan. Tapi soal ajaran agama, jangan pernah ikut yang anyar-anyar. Nggih. Nggih. Ajaran agama jangan pernah ikut yang apa? Omah anyar, kena, motor anyar, kena, bojo anyar. Mani. Mani. Caplok macan tutul. Oma anyar kena, mobil anyar kena, tapi soal ajaran agama jangan pernah ikut yang napa? Sing anyar-anyar, khususnya anak-anak muda ngaji kali kiai sing bener-bener duwe guru, duwe guru, duwe guru, munggah sampai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aja sembarang angger wong ngene sithik ngaji ngene sithik rusak mangke naudzubillahi. Belajar yang benar. Kita sholat genah, akhlak marang sak podo-podo yo genah. Ana wong sholate genah, nggih. Tapi kali tangga ora apik, ana. Ana. Sembayange genah, ngajine genah, tapi nek dodol nyolong timbangan, ana apa ora? Teko. Lho ki piye to? Pak ngene iki, Pak. Iki masyarakate kok ana kabeh iki. Jamu apa? Nah. Ngajine pinter. Nggih, kula ndonga ya masyaallah. Rabbana, Rabbana masyaallah. Tapi nek pun urusan dhuwit wis ora kenal Gusti Allah. Nggih. Nggih. Wis masyaallah. Ngukur tanah ya mentolo tanahe tangga dipangan setengah meter ana ora? Ana. Teko. Masya Allah, duwe sawah, niku galengane kaya ndek nyawa.
Angger panen maju, angger panen maju. Ana ngono iki, Pak. Teko. Nggo ndi? Masyaallah, masyaallah. Ya nah. Loh, kok kaya agama niki namung urusan salat. Namung urusan poso, mboten agama niki ngatur sedayane. Ngene monggo. Ya salatmu, ya posomu, ya hajimu, ya umrohmu, ya zakatmu, ya hubunganmu marang sak padha-padha. Bahkan niku juga akan jadi hal yang menentukan di hadapan pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Siji dina tengah-tengahe Kanjeng Nabi niku mucal. Tengah-tengahnya Kanjeng Nabi niku mengajarkan ilmu pengajian lewat jenazah. Lewat napa? Terus Kanjeng Nabi napa? Skores, istilah cara saiki iki skores, berhenti sejenak terus marani jenazah. Jenazah niku digendong ngarep digawa lu nganti yo kuburan masuk mal ngono ana wae. Mau dibawa ke iki apa nak? Apa nak? Apa nak? Rombongan sirkus apa nak? Wes nunggu. Balonku ada lima. Rupa-rupa. Kok malah sing tuwa-tuwa sing nyanyi. Iku lagune sing cilik-cilik. Mau kemana? Kamar mandi ya. Silakan, monggo. Enggak apa-apa. Diantar. Eh cepet dong, udah. Tekan apa mau? Tekan apa? Galengan apa? Orang ngaleh maju nih ngaleh malah hilang. Niku Kanjeng Nabi tengah mengajar lewat jenazah. Niku Kanjeng Nabi skoros berhenti mengajar. Moro nengure jenazah niku mau takon stop. Iki sing sedo sopo. Sing layat niku jawab. Anu ya Rasulullah. Niku tiang saking kampung niki tiangnya saya. Alhamdulillah. Saya. Wong ahli kesainan niki tiang kali tonggo ape mbek dulur ape nggih takon mlek karo sing layat mlek piye nggih tiang saya ya Rasulullah takon mlek kali siji mlek nggih tiang saya ya Rasulullah ya wis wajabat niku artine kudu mesti berangkat. Kanjeng Nabi mucal mlek tengah-tengah mucal mlek lewat mlek jenazah rupane dina iku usum ngati-ati kowe wong mati iki cok usum-usuman. Malaikatnya dudut kene, terus wegah lunga sebelah di dudut ini. Bila ada anak tonggomu mati, kue ngungsi ya. Nggak ketelawur. Lewat melih jenazah melih, Kanjeng Nabi mandap melih, disetop melih niku napa? Jenazah niku. Sik. Iki sing sedo sapa? Anu ya Rasulullah, niku saking kampung niki, tiangnya asmane niki. Lah kuwi wong apik. Wah, niki tiang yaknah niki. Ahlake mboten sae mbek tangga mboten apik mbek kanca mboten apik mbek dulure dhewe ya ora apik nek nyetel tip banter-banteran dilekno mendelik ana apa ana teko ane iki tiyang mboten sae takon mleh Kanjeng Nabi kali siji ne mleh pripun nggih niku mboten sae takon mleh nggih niku mboten sae Kanjeng Nabi dawuh mleh wajabat niku artine napa? Mosok duka, sing dukani sapa? Lho aja mangap nek ora ngerti. Wajabat niku mesti. Nggih. Nembe niki jenazah jalan, kanthi para sahabat mikir lho. Lah mau wong ditakoni do jawab nek almarhum niku wong apik, Kanjeng Nabi nggih dawuh mesti. Kedua, niki wong ditakoni ini almarhum niku apik napa awon, wong do jawab niki tiyang mboten sae. Kanjeng Nabi nggih jawab mesti. Apa maknane? Nggih, takon sahabat niku marang Kanjeng Nabi. Lho, mila niki pelajaran nggih sampeyan kula sedaya. Nek ana urusan agama sing mboten paham, takon. Nggih. Ampun nangger dilek mergo agama niku mboten gampang. Kowe nggawa bom ngebom kono syahid takon sampean kali kiai bener napa mboten iki lha wong larani wong kok apa syahid nggih
Lah nek kita di dalam peperangan itu soal yang lain. Lah niki keadaan damai kok. Ngenapa nggih? Ngenapa nggih? Lah sampean nek diwulang kados ngoten sampean bingung, takon kali kiai. Beres insyaallah. Amin Allahumma. Kaya sahabat niki takon. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, wau tiang dokondo nek almarhum niku tiang sae, dengan jawab wajaban. Mesti. Lah niki sing kedua tiang dokondo nek almarhum niku tiang boten sae, dengan jawab wajaban. Mesti. Niku maknane nopo? Lho, wani takon kali Kanjeng Nabi karena penting. Gimana nggih? Sampeyan nggih ngoten, beranikan diri untuk bertanya kepada kiai dalam soal yang penting. Nggih. Anu beb, kiai kula nek ditakoni duka, beb, ora ana kiai ditakoni duka mboten enten. Nggih, paling kadang-kadang pertanyaanmu sing kadang-kadang ya nyana. Nek sampeyan takoni genah kiai, kula kok kepengen melaksanakan sholat duha, carane pripun yai? Ya mesti dijawab. Nggih. Yai kula kok gadah harta sementen, kula kepengin zakat, niku hitungane pinten? Ya mesti dijawab. Lah kowe takon kok, yai bare takon yai, kenging nopo watu kok atos? Ayo kiai ini nesu. Nggih, nek empuk ya mbok emplok kowe. Nggih. Masyaallah, kula nate dalu-dalu mulai pengajian awak wis lemes nggih jam 3 dalu nang omah niku ana tamu bocah enom rambuté gondrong celanane niku sing tengen dawa sing kiwa cekak wis ngoten niku asalamualaikum waalaikumsalam Gus aku kesel Gus kowe tak temoni sesuk iki kula anu kok sesuk anu iki penting sangat lho napa penting sangat pokoknya ya wis tak pikir penting sangat iki urusan napa kula lungguh. Terus kalau depi-pi Gus, nyaten beb pertama silaturahmi. Kaping kali badhe tanglet, takon apa Gus? Setengah papat subuh ini kok. Nggih, beb. Kenging napa tiang kok ngangge kacamata? La haula wala quwata illa billah, Gus. Gus, jotos wong ora dosa kowe tak jotos tenan kowe. Lha la apa wong nganggo kacamata kok mbok takokno kuwi la apa? Nggih niki penting. Ya wis tak jawab. Kowe puas alhamdulillah, ora puas wa syukrulillah. Kowe turu kene monggo balik alhamdulillah. Wong nganggo kacamata iku mergo ora kuat nganggo kaca lemari. Kula kandhakan. Nggih. Ngira nggih? Wong nganggo kacamata mergo ora kuat nganggo kaca napa? Lho jenengan kok ngoten, Pak? Lah kowe pertanyaanmu ya nah. Ya jawabanku ya melu apa? Lah para sahabat niki memberanikan diri bertanya, ya Rasulullah. Wau kok jenengan wong dokondo niku almarhum tiang saya jenengan dawuh wajabat. Wong dokondo ni almarhum niki tiang boten saya kok jenengan dawuh wajabat. Maknane napa ya Rasulullah? Mau tonggone dulure wong-wong sing srawung kali almarhum dokondo ni almarhum niku wong apik mila wajabat lahul jannah wong iku mau wajib mlebu swarga. Lah sing kedua tonggone kancane wong-wong sing do srawung kali dhe'e dokondo ni dhe'e niku tiyang boten sae mila wajabat lahun nar wajib mlebu neraka. Nggih. Lho kok sakit ngoten ya Rasulullah? Iya, mergo antum syuhadaullah alal ibad. Kau satu dengan yang lainnya nanti di hadapan Allah akan saling menyaksikan. Nggih. Nggih. Sampeyan gadah tangga mboten? Duwe. Tanggamu sebelah tengen bakal dadi seksimu. Dan sampeyan yo bakal nyekseni tanggamu sebelah tengen. Tonggomu sebelah kiwa bakal jadi seksimu dan sampean juga bakal nyekseni tonggomu sebelah kiwa. Terus ngarep mburi ukuran tonggo niku 40 omah. Iki omahmu 40 rono tonggo, 40 ngiwa tonggo, 40 ngarepmu tonggo, 40 mburimu tonggo. Niku kabeh kudu nyekseni nek sampean wong apik. Nggih. Nggih. Sampian yo bakal didadekno seksi. Sampian didadekno seksi piyambak iki nyekseni sampean dan iku dak iso diatur. Anu yo yo. Sok ben ngene aku nyekseni awakmu. Kowe yo nyekseni aku. Wis sing apik-apik yo. Cangkeme tapok malaikat.
Nggih, gak iso niku diatur. Nggih. Nah, mila kalau kita jadi orang baik, pikiran apik, hati apik, ucapan sae, akhlak yo sae, sampean nok ndi wae yo wong nyekseni apik. Nggih. Nggih. Sampean teng pasar lengganamu dodolan, kancamu dodolan, yo nyekseni kuwi wong apik, susuk yo dibalikno ora tau diemplok ning mboten tau. Oh iku wong apik, utang yo nyaur. Iku yo terus dimanapun sampean jadi orang baik, itu akan saling menyaksikan satu dengan yang lainnya dan sampean akan disaksikan wong dadi wong apik. Wajabat lahul jannah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti agama mboten mau ngatur soal sholat mawon, soal puasa saja, tetapi soal hubungan kita satu dengan yang lainnya juga diatur oleh agama ben dadi wong sing genah, wong sing apik, penikmati, mensyukuri nikmat kemerdekaan. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Kira-kira nek penduduke kaya mau nggih, desane makmur mergo wonge do salat, do dadi wong sing apik, do genah, tambah makmur. Tapi dengan perubahan desa niku dadi ra karu-karuan, oh doyak nabe ancur kemakmuran di desa niku. Mila kula seneng maharaja, jane wektu kula niki wis penuh tak sempet-sempetke lunga Jepang iki mau. Orang nganggo paspor wae kok. Ngene wae nggih. Tak sempet-sempet no mergo maharaja kawula muda sing adakno. Gitu mengge? Muga-muga menjadi tanda bahwa niki bakal jadi desa sing makmur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Generasi ini dadi generasi sing sae-sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Masyaallah. Kadang-kadang mau memperingati kemerdekaan ini, gak gelem ngaji, kirim donga tahlil, datang pahlawan mboten. Padahal sing dibutuhke mbek pahlawan, sing pun sedo niku ya niku kirim ana donga. Ora mbok kirimi tembakan tok. Mengheningkan cipta, dor dor dor, nangis. Pahlawan itu kubur nangis. Anak putu kuwi karepe piye? Aku wis mati ku ditembak londo. Iki saiki peringatan kemerdekaan aku ditembaki meneh. Gitu apa nggih? Kirim pandu. Iku sing penting. Nggih. Nggih. Nah, sampean dhewe anak muda tahlil, kirim pandu mau datang para pahlawan, yo pengajian mengingatkan kita. Gitu apa nggih? Nah, iku peringatan sing ngoten niku sing dadekno tambah berkah. Nggih. Mergo ana peringatan 17 mboten ngoten. Malam 17 tumpengan. Tumpeng digelar teng perapatan. Mudin teko ndonga, mudin lunga keplek teko. Nggih. Ngono ki nah boyane. Nah boyane. Peringatan kemerdekaan penyanyi ini joget udele ketok kabeh. Nggih, penontone mek ngene. Sip. Rusak mboten kira-kira. Nah, niki sampean maringi contoh sing sae. Alhamdulillah. Kula takon kali para sesepuh wau niki karyanya anak-anak muda. Wis kula kandha. Ya wis, pun sae yang muda berkarya, yang tua berdoa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampean mendapatkan dukungan 1000% saking para sesepuh seneng kabeh kali napa? Maha napa? Maharaja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muga-muga tahun ngajeng bisa menjadi lebih besar dan lebih bagus. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sekali merdeka tetap selama hayat masih dikandung. Alhamdulillah. Nikmat kemerdekaan kita syukuri yakinku. Ikhlasku penuh nah air pun
kehadiran Tuhan. Nah, syukur insya Allah nikmat niku ditambah. Amin Allahumma. Aja lali urusan marang Allah beres, urusan kepada sesama juga beres. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين كيران لانكو إنجون معاب سنكتا مكي مكي منفعات والله الموفق إلى أقوام الطريق والسلام عليكم ورحمة rahmatullahi wabarakatuh. Maula ya salli wa sallim daiman abada abada ala habibika khairil khalqi kullihim ala habibika.